ซฟPerhatikan peserta ya. Yeah, in the place to be. Chipmunks on the MIC. Witch Doctor. Back like the back the funky beat.Cucuku mateng telung bulan Pendino ngilang jari nengidam Sanjalu eku duka turutan Iki ngidam apa kesempatan Iki ngono perbuatanmu man Wetengku jelek mbak kawe lemu Kowe seneng bukai wong guru Rati wai mengkong kowe Jarene ngidam Sanjalu eko duka turutan Iki ngidam opo kesempatan Iki ngono perbuatanmu mas Wetengku jelek mbok gawe lemu Kowe seneng bukai wong guru Rati wai mengko kowe nesu Ingin ni ke
Selendang tak turuti. Ceng tapi ini ceng gampang-gampang, janji ku tuh keturutan. Aku pengen pendol ceng nenek endoke, aku pengen pendol ceng double endoke, aku pengen pendol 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 endok ceng oke omine. Kue pengen pendol ceng ono endoke mas. Kue pengen pendol ceng double endoke. Kue pengen pendol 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 endoke.